Iki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya ora apa-apa aku nek melu Baseno Kijang. Pokoke becah gesang derek Baseno. Apa? Nah bayaran rapopo aku rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Pejah gesang derek. Sinuwun Gusti Sena Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya, Sah. Anu, podang kuning diaturake. Ya. Marang ora Jawa asli ya wis kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungsa. Kadunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Awang gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manungsa kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi nggo mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan. Nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Lowano. Monggo, Mbak. Jumeneng, Mbak Lian Sindu. Ha iya. Yo, niki sinden kula. Aku nek arek akon sindenku wis jeli. Ha iya. Derek sinau nggih Pak Dalang. Napa? Derek sinau. Oh, nek nderek sinau ni teng sekolahan, mboten teng mriki. Teng mriki nembang. Oh, nderek sinau Mbak Lian Sindu monggo. Ngersakaken menapa? Kok ngersakaken menapa? Badhe nyekar menapa? Kok gugup to aku? Sing gugup niki kula napa jenengan? Padha-padha. Nek kula rasane niki berdebar-debar kaya jatuh cinta. Masalah iki. Wis lumayan ra tentrem wis. Mboten gojek. Nggih. Nggih, menapa, Mbak? Ngaturaken menapa? Ya. Apa nggih wau wonten sing ngersake kembang rawe kan. Oh nggih, kembang rawe. Menika ugi wonten Pak Bejo PWKS Pucang Agung. Oh nggih Purworejo. Mbak Cange kula nyuwun pirsa jam 11 bubar nika lakone napa? Alah kuwi lakon balik kota wingi lho, Nak. Iya, balik kota Yojo. Lagi arep limbukan udane mak brus. Monggo rejing banyu mlebu kabeh bubar. Ha iya. Ha kok isih dibaleni meneh? Kapan? Wingenane. Nendi? Neng Ngawi. Aku teko jam 5, setengah 6 udan barat salah mangsa panggunge ambruk. Iya, gamelan kono wayange kono. Iya. Terus lurahe muni wangsul mawon Pak Dalang. Ah nggih aku. Memu jawab ending. Ais dibayar kok ora ending. Ha tenang wae aku. Iya, ya wis ora apa. Monggo Mbak Lian. Nggih, kedah slendro napa saged pelok mawon, Pak? Slendro menawi garapan mriki. Oh, nggih. Dipun bawani slendro rumiyin menapa? Nek jane kula pelok mawon nggih wau wonten sing WA. Nggih. Ngersake lali janjine. Oh nggih belok ning dibawani. Nggih. Kaya
senadyan amung sedelo mimbu isang semeng Ayo Mas Denko yo dibukani kedange. Lali janjine nggih Pak niki. Monggo dados. Sindenku do kaya kesurupan kabeh. Semangat kabeh niki. Oh, luar biasa. Pokoke kanca kula niku nek entuk dit malah ngelemprek niku. Iya. Kok nyinden ya malah antuk-antuk. Penabuh niku kancane geger ana sing nutuki rancang tok. Tok. Iya. Yo. Janjane kowe ning gelagatmu sancak nyuki
Wis. Kok enten buntute ngoten lho kula. Kula wis tani pun rampung lho kok isih kepenak buntute. Kula kandhani nggih, Mbak. Pripun? Anu penabuh kula ni sindene anyar ngenten niku. Oh, karepe tanduk ngoten. Heeh, do caper pokoke. Do golek perhatian. Ning kula malah luwih seneng niku wau tambahane lho kok kepenak ngono. Nggih. Iya. Sampun, Mbak. Matur sembah nuwun, Mbak Lian. Ya. Sindenku kaya kesurupan kabeh no. Lah iya. Karang yo ngono kuwi ya. Iki mau apa iki mau? Mbok ya wis menengke wae. Do golek tambahan. Iya, pancen bener. Ya, matur sembah nuwun Mbak Lian. Ya, iki mau akeh banget nawala. Ya engko diaturke mboko siji kembang rawe, terus lungite ngasmara. Ya. Terus bajing loncat. Ya, ning sing wigati aja akeh-akeh lho, Mak. Ora. Iki ora kaya pementasan aneng jaba-jaba iki sing mresani para pinter-pinter nyang budaya. Para-para sing padha prisa ning budaya. Iya, pancen ya kudu ngerti karo kahanane no. Ya. Ayo gentenan. Ayo Mbak Anting. Ya Mbak Anting lambang sing. Heeh, ya. Ki elek-elek ya putra dalang. Oh ya. Kok elek-elek. Nyat wong elek tenan kok arep. Ayo ya. Hah? Lumayan. Lumayan apa? Wong wedok kok kelawu. Ki wis putih kok. Putrane sapa, Mak? Iki putrane Masun Gondrong Tulungagung kono no. Wo. Sekolah ning Yojo. Ya. Terus dilalah ketemu karo aku terus malah dititipke. Titip ya Dik anakku. Siap, Mas. Ya wis ben. Ayo ditampilke suaramu. Ya, ora mung bengok-bengok. Wah, wah. Iki ora sembodo karo nek nyinden. Iki engko deloken bar limbukan ki wis. Ora sembodo nek sore. Wah, Ora ya, Pak. Aku mung merem tok. Merem kok 2 jam. Iya. Ayo, Caping Gunung Madura, Mbak Anting. Hah? Banyuwangenan genti, Pak. Oh iya, Banyuwangenan. Nan. Apa gerajakan wae ning bawane apa? Bawane sing Banyuwangi beda. Mrakesati nggih, Pak. Hah? Mrakesati. Suarane rada gerok-gerok. Ora apa-apa, wis Mrekesati. Ya. Bawa Mrekesati. Ya wis ora apa-apa, monggo. Aja marahi blero to, Mas. Yo gawe. Mas Mantri jan. Yo. Alon-alon. Yo. Omonge delok rupane kaya ceret. Ayo. Ning suarane cen apik tenan aku ta. Lase. Nggih, Pak, jenengan ganteng gaya. Ora to, aku wis tuwa ora rumangsa ganteng kok. Ya, terus. Ya.
Ayo ndang. Urip bareng mati. Kita aku ya Allah, ya Allah. Terus selawase nyebai. Terus ayo omongane karyo maning urip bareng mati bareng. kok ming burang bareng wae to iki. Madang bareng turu bareng. Atus dhewe-dhewe kok atus. Iya. Terus Pun. wis to? Entek. Walah ora dong aku apa pocong apa. Ngerti-ngerti semayane entek, ming disemayane kok terima. Ya. Ya monggo. Kirajakan no. Yuk dados.
Susulan meneh no. Ya pokoke anggere ngerti wektu lho, Mak. Iya. Nyuwun podang kuning. Oh ya. Ki jane sing disuwun Mbak Lian. Ya. Ning ya genti-genten kok ndak ming Mbak Lian tok. Ya, sapa? Ki Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo. Ki sinden ku sing saka linemu ning pesisir. Iya. Yo, Mbak. Ah, yo semangat, yo. Sugeng dalu, dorong sabar sugeng dalune. Wonten dawuh pesena. Aku nek ndelok kowe omong ki malah kaya keselak rasane. Wonten dawuh, Iya, ya wis ben ngarang bahasane ngono kuwi. Iki eneng sing anu apa jenenge eneng sing nyuwun podang kuning. Oh, nggih niki wong nggih wonten pamundutan, Pak. Saking Pak Bambang Suparno. Transfer Pak Seno. Transfer? Nggih, transfer. Pak Seno katane lewat Pak Ranto. Coba ditiliki HP-ne. Tak cek tenan iki. Lumayan ya. Nyuwun lagu sing gayeng-gayeng. Gayeng-gayeng pokoke heboh. Iya. Oh iya, sapa? Pak Ranto. Oh, Pak Bambang Suparno. Sing sesuk nanggap tanggal piro ya laline aku nih. Oh nggih, matur sembah. Iki ora ono. Dari ono. Jakarta salam buat semua warga Purworejo. Nggih, menika ugi wonten salam kagem para bapak-bapak pepadi Purworejo. Saka sapa? Saka Pak Kondang no, pengurus ketua umum pepadi Jakarta Pusat kono. Ya. Diaturake ya Mak. Salam kagem Ki Basuki lan kanca-kanca pengurus pepadi Purworejo. Matur sembah nuwun ya. Terus iki urung ana. Oh, durung ana ya dilet meneh. Engko nek durung tak takonke, Pak. Tenangno pikirmu, Pak. Mau cari arep transfer Pak Seno, nanti saya transfer Pak Seno. Oke. Nggih. Dorong mlebu, Pak. Hah? Iki aku ngomong iki lho via streaming, dorong mlebu, Pak. Ya, ya wis.
Engko rak dikirim. Ya, sing penting podang kuning diaturake. Oh, injih, ngestok kaget dawuh. Gestok kaget dawuh. Ya, ini ada yang jauh-jauh dari Sumatera Barat juga datang sini, Pak, nonton ada? wayang. Iya, dari Terima kasih. ya. Ya, matur sembah nuwun. Karo iki sesuk kowe ora ngarep-arep duit ya. Oh iya, ora apa-apa, aku nek melu Baseno Kijang. Pokoke becah gesang derek Baseno. Apa? Nah, bayaran rapopo aku, rapopo tenan. Ora pejah gesang ki mau apa? Pejah gesang derek Sinuwun Gusti Sena Nugroho. Wah, kaya ngumbulke ning ngembleke. Iya, ya ora apa-apa. Ya, Sah. Anu, podang kuning diaturake. Ya, barang ora Jawa asli ya kaya ngene iki omongane. Ya di ngapura jenenge manungsa. Kedunungan ino lali-lali salah apes mati. Apa? Ino lali mati apes mati. Wong gaweane nirokke ngrungokke wayang kok ora jegos. Sing jeneng manusa kedunungan ino lali salah apes lan mati. Ya dawa banget to. Ya wis rasa dapalke. Ya. Ya. Lawi mesti nggo alibi ya. Pas eno lali to wingi rung dinehke aku jeneng menungso ki kedunungan, nah mesti ngono nggo alasan terus. Aku yo genten. Nadyan wujud temong paksi Wis kok Sah, iki lho lumantar. Sampun bener to aku ora salah to aku dikira ngapusi aku nih. Ora tenan. Bener ya. Sah to? 500.000 berhasil transfer. Ya monggo tuku rokok lumayan. Sing tuku rokok sapa? Yo Paseno kuwi nggo Paseno kok. Iki kowe kok. Dinggo Paseno kuwi. Tulisane kagem Elisa Orkarus Alaso. Ora, aku wis ana dhewe. Oh, gene ngaku kowe oh demit ki ora. Ya wis. Alus manis tur mrak ati. Neno. Si podang kuning Nena iba bunga hengah tiku Nena nyanding bisa dadi tombo ya mangga yuk esuk awan ning omah wis ora krasan
Wonten dawuh malih. Sampun. Mandi. Wis gek linggo. Oje, ngrungokke suaramu malah. Ayo sembah nuwun wae kancane do ora entuk duit kowe entuk transferan kok. Iya. Ya ora usah sewot kowe ya oleh to. Lah iki rak nggonamu sing ditransfer aku mau. Nggonamu. Oh, nggonamu. PN. Oh iya. PN aku jilo ra wil. Nggih, matur suwun. Sapa sing pesen lotis? Ya ora apa-apa. Monggo diaturake. Iki sing pungkasan ya, Nok. Kok gek teruske critane ndak? Kokean li guyon. Ya, sing pungkasan pamundutan bajing loncat Mbak Ayu Purwalestari. Monggo diaturake. Ya. Jumeneng Mbak Ayu. Oh, sinden kok nyambi dodol wedang. Ya wis ben ora apa-apa. Alon ya. Gunung Galunggung. Ya. Diaturake. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu. Ayo piye iki aluse ngono ki lho, Sa. Kuwi ditirokke omongan iki sugeng dalu, Pak. Aku ya wis sugeng dalu. Sugeng dalu. Ha iya. Maksude suarane sing alus sugeng dalu, Pak. Oh iya sugeng dalu, Pak. Mbok nek esuk ki ilatmu dikum jarang panas. Oh iya nek dikom iso alus. Iso lentur ngono lho, ora kasar gruwal-gruwal. Nek apa dikom lengo mampu wae ben saya pantat yo. Iya, njur disumet kok ora kobong cangkeme. Heeh. Pasir sio-sio. Monggo Mbak Ayu. Yuk. Bajing loncat. Sekedap, Pak. Niki tesih dum-duman. Ya ora apa-apa ora. Gunung Galunggung kapungkur gunung Semadang Ketunjang di tengah gua Sunda rasa Jawa. Iya. Sing gentet. Sing genter ming. Delelululululu. Kula pundung turisung kurulan suka Mangga, ya bajing loncate diaturake nek ndak wektune selak blandang. Ya, yuk.
terus. Ku senengane barengi, ora pengen nyuwara ae. Mpun. Wis. Nggih. Bajing luncang. Bajing luncang.
Ya. Wit Purwa Madya Wusana wis diaturake ya, Nak. Ya. Ya tutuke dhisik critane wayang. Mengko ndak kabes turun kelangan lacak. Ya. Ora tekan gone ndak malah ora prayoga. Ayo mak tak dherekake. Ayo nggih. Wah. Si semangat oreng was pokoke piyek-piyekno kuwi aja nganti kendho ya, Tru. Ya. Nadyan iki kaya dikaya ngapa awak dhewe iki ming nuruti penjaluke karo Adi. Heeh. Ning kudu tetep semangat. Ya. Semangat to, Gong. Pangestune isih. Ya syukur. Agene sandangmu komplit. Bar tak setrikake. Heeh. Terus trainingnya mau tak kom. Ah iya. Gupak keringete buta. Inget buta iki marai sial. Ha iya. Ya wis ora apa-apa, Gong. Heeh. Sowane ngendi to iki? Dudu Kulon. Grabak Purworejo. Heeh. So ya sowan mrene meneh tanggal pira? 29 Desember nek ora kleru. Nang ngendi? Nang ngendi ya desane? Ya ngenteni sing ngundang. Lho. Kok ngenteni sing ngundang kok wis dipestekke tanggale. Nganu kok ngombol. Ha iya nek ora kleru. Heeh. Ya iso ketemu meneh karo para warga pandemen seni wayang kulit sing lenggah ning Purworejo kene, Gong. Ha iya. Ana PWKS bareng. Ha iya. Oke banget mau sing do mlebu nang ruang transit mau. Do foto. Ha iya. Aku gumun nek foto kok rupaku elek terus ya, Tru. Ya dasare elek kok rumah sama anggemu rupamu apik kok piye. Kok kepengin karo kanca-kanca kuwi lho nek foto apik-apik. Kuwi nganggo kamera jahat. Lho, kamerane nyolong apa kok jahat? Kamera jahat, kamera sing marai iso bagus. Saiki kamera iki teknologine luar biasa lho, Gong. Oh. Kamera iki iso sing mau nelek terus dadi apik kuwi iso. Mula saiki akeh wong kapusan. Heeh ya. Ora padha karo kasunyatan. Mengkono ya, Tru. Ha iya. Mergo le foto nganggo kamera jahat. Terus dienggo profil. Oh. Halo. Watakmu. Heeh. Aku iki nek ndelok kenalan anyar iki sing tak buka profile sik. Aku tau kapusan ha iya. Ngebrek zaman semono. Suarane apike ra jamak-jamak kae bareng ketemu ki wonge meng 60 cm. Wo. Ora sida ketemu aku terus mlebu bis meneh. Ayo jenenge kapusan, kapora nek ngono kuwi. Ora ya wis. Paitan ngeyel. Ayo tetembangan sing kepenak. Apa sih iki? Supitan. Waduh. Ning gleleng supitan ya, Tru. Supet iki saiki beda karo mbiyen. Ha iya. Ki nang tong setane kok ora ana. Ngono. Mbok menawa kae iki mesti diparkir, kabulasine kebuka, klebon-embun mlepek. Sajake ngono. Iya. Supitan iki jaman mbiyen karo saiki beda. Iya. Mbiyen ki wong tuwa-tuwa nek ngono disupet iki gilane kepati-pati. Heeh. Piyai sing umur 70, 80 ki takonono, supet ki wah wis kaya kebayang-bayang sadurunge sadurunge supet ki lorone ra jamak-jamak. Hame nganggo welat empring. Diceneng terus diwres tanpa ditambani tekan omah dipopoki sawang gendeng karo madu. Ha iya. Mula kowe atotoan ayo. Ha wis deloken nggone mbahmu sing umur 80 deloken rak bentuke ra wangun. Ha. Teng pletot ra karo-karuan kae. Mergo ora rapi. Ha iya, nek saiki bocah supet iki meng kari ngarani duwite. Lho, apa? Weh. Nyuwun sing pinten? Saiki ana sing dilempit barang terus. Mbuh. Ora diris, ora meng dilempit iso rapi-api kaya potelot. Kaya potelot. Nganggo laser ya iso, meng disoroti nganggo abang-abang kae wis rampung. Heeh. Wis nek ora kleru kuwi sekitar 950. Oh, nek sik dilempit karo 0,5 yuta. Nek nganggo gunting 500. Nek nganggo silet 300. Oh. Nek nganggo gunting tetean 50. Arep murahne selawe nganggo petel. Petel jengkulmu mlocot ya ora. Gratis ana, Tru, gratis. Heeh. Ditembak saka kadohan. Mengkari ngethungke terus tembak tuwar. Ilang sak apa-apane.
Supet iki ngawur Bagong iki. Ya ora ngawur iki nganggo mikir barang terus ngene iki. Ha iya. Kok njur ngawur ora. Iya karo nembang. Lho omong-omongan kok karo nembang. Nembang-nembang omong-omongan. Manfaatke sinden iki lho, Gong. Isih pirang-pirang sinden iso akeh banget. Sing urung pentas akeh banget kok ndak dikira banci ndek banci ladan. Ngono. Monggo iki nuwun sewu. Mengi iki nek kudune rata, nembang siji nembang kabeh. Maju siji maju kabeh. Oh, maju kabeh sing kiper sapa? Ora ana sing kiper wong ki wayang kulit kok nganggo bal-balan nendang bathukmu apa piye? Rasa emosi reng. Kuwi nek karo Bagong, wong omong karo cah goblok nek ora emosi mangkel Tru. Ya. Ya, arep ngaturke sapa? Aku arep nyuwun pambiyantune sapa iki? Sinden sawang ora ketok kabeh. Sindene apa-apano dijajarno kaya ora padha. Ha iya. Asli mbok kon lurus ngono ki tetep didelok tetep ora padha. Kok iso ora padha? Wis rasa takon mena-mena. Ya. Nyuwun Mbak Agnesia Nandasari Nurboy, Nuring Tias. Nuring Tias kok Nurboy. Nuring Tias. Ya. Jajal anakku wedok Agnes ki tak kene nembang klasik terus. Ya, klasik apa? Pelok Mas Geter. Mas Geter, pelok. Iya, iya. Lagi balik, Gong. Kusi-kusine abuh. Ah iya. Oh ya, Gong nek muni sambatan nang ngene kanca kok endi sing sirahe mumah. Gusine abuh. Mataku ora brek cethoe ngono bareng. Ya wis ben apa-apa. Iki ndasku kok cekot-cekot ikete sesak apa ya kok. Wong iket bendina dinggo kok sesak. Ha mung alasan to kuwi. Ngono nek sinden ya gelung aku rada abot e. Ha. Ha ya wis ben kanang ya. Ha ngarep dilongi mburi ditambahi ora rada. Ya, apa arep nyewon apa kowe? Ayo. Mijil ketoprak. Oh iya. Mbok le ndodok kan wis. Nang jeneng dalan kon ndodok wis. Ya, neno neno. Ha. Corle. Corle. Ya. Dah piang bat Corleng Wis do mulai ajar nyinden sing gending-gending ki. Elisa ya wis mulai ajar kutut manggung. Oh iya syukur. Piyai saka Jaban Rangka utawa piyai Blesteran iso kutut manggung. Wah, saya le viral. Ha iya. Terus Mbak Iin guys mulai ajar perkleper mano mabur. Kok tok apal iki to, Gong. Aku lagi seneng e. Kathoke. Kok tekan kathoke barang ngono. Kaose. Wong ora apale kok aneh-aneh. Ayo, Mbak. Ngandel ora sembodo sore mau le dandeng masuk
Barang saiki wis modar. Kentekan aki pisan. Tangane isih obah wae. Tangane isih obah ki karang nggo cegah lek. Ndang. Tleng ngene barang. Wis kabotan gelungan pisan. Heeh. Wis ben ora. Ayo nek awan kuliah nek bengi nyinden mula ya ngantuk. Iya. Diwalik piye? Nek awan nyinden nek bengi kuliah. Lha kuwi jenenge ya ora ana wong kuliah kok bengi ora. Dirangkepke terus. Ya. Sing dirangkep duwite. Tembange ra. Ayo. Nana. Kados Gusti Aku paling ora seneng nek muni mayang kok sirahe klebon kewan ki. Ha piye to, Gong? Oh iso kaya do balapan ki lho ning ndas. Arep tak copot tikete ya ora sopan. Ya wis ben nang wae men do seneng-seneng sik. Kaya entuk lapangan kae ya terus. Anggere rampung copot tiket tak candak banting tenan. Teng kerji tenan kene iki. Ya ora apa-apa. Adake arena. Nana, mangga. Kendangan campur sari. Ya. Mijil ketoprak lenggah ning teras. Wah, karo mimik apa jenenge soda gembira. Jan temonjo ya. Nyamikane martabak. Wah, isi iwak sapi. Wah. Tembel karo nyetel tip ceklik. Ngandet. Wah, sodane mumpluk diserot. Srup. Kleru banyu sabun. Mendem 7 dina. Kaya senengane mentahke kakangane lagi mbayangke hal sing asik-asik kok tok mentahke. Soda gembira kaya ngerti-ngerti ya. Aku tak takon karo kowe, soda gembira iki apa wae ya? Ayo nek pancen tau ngombe. Ha soda gembira iki ming es. Susu, cair kae, kental kae, kei apa jenenge iki? Sirup abang, terus disoki banyu putih. Lah. Ora banyu putih, Reng. Apa? Soda. Soda. Kuwi banyu putih ning sing mumpluk. Heeh. Menawa ora tak gaweke nek ra ana. Banyu putih mumpluk. Aja nek Bagong mendem tenan kowe. Cah edan ora. Ya terus, Nes.
aja ngece karo bakul tempe. Biasane aja ngece karo wong ra duwe. Lah ya pokoke tiboke. Oh iya. Neno Gusti pungkasan reng ya Neno diaturi piyai sepuh. Yai men genti Bagong karo aku sing kanggo rada enom. Ah. Wong tuwa mikir. Ya. Wis kakek mijil ketoprak. Genti sapa, Gong? Men nurut ya, Tru? Ya, men wektune nyandak kabeh. Ngaturke sapa? Ayo genti Mbak Iin. Ah. Ya, jumeneng. Ya. Ki omahe Kali Gesing Purworejo. Wo, nggon duren. Heeh. Mula bentuke kaya punggi. Aneh-aneh iki. Piyai Putri kok kaya punggi. Pongge niku ki ya enak nek dibakar. Wah, ya gragas. Wong durene wis enak kok dadak punggine sing dibakar. Nggih nek pengen ngrasake sik benten ngeten lho. Napa? Nek pengen ngrasake sik benten. Oh, nggih urung ngrasake lho nek punggi dibakar. Heeh. Nggih ngenjang nyobi. Nggih. So nek ngene sampean wis susum duren. Siap. Tak merono aku. Ngersake selain duren yen kula nggih enten wedhus mbok bilih ngersakaken. Lho, tawani wedhus, Gong. Nggo ngapa ya wedhus ki? Nggih peranakan. Yo anggepe kalih kula ngoten. Ngawur. Nggo peranakan. Nek kersa nggih mboten napa-napa. Ampun, nek wiyaga kula wonten sing kersa. Nggih napa? Wonten. Ngawur ora. Oh iya, Kali Gesing ki nggon duren. Purworejo kene iki nek nggon duren Kali Gesing, Gong. Wah, murah-murah. Aku arep kulaan sok aku nek pas sepi arep dodol duren nek terus. Iya. Dodol duren sing tuku mung kancane dhewe ya wis tekor. Heeh. Yo. Ngaturaken menapa, Mbak Iin? Putra Nuswantara. Putra Nusantara ngudang putrane Mas Narpa. Heeh. Ning mangke nek kirang pas nyuwun pangapunten nggih. Mengke pas dhewe wis. Masalahe suwe mboten tau ngudang. Oh. Edan iki. Anakku sing apa Pak? Oh. Pak Kejuan kok guyang-guyu wae to. Nah kene iku sing gelem kali wedhus. Kok napa-napa doyan jenengan ki? Wedhus bareng. Dokoh kuwi. Ya wis kene lah apa-apa. Besok pinter Alik. Kok rubung laler?
Ambune lak seger to, Pak? Ah, seger. Sing dirubung laler napa ya? Ngriki niki lho. Mboten napa-napa niku kewahyon. Amin. Kemahyon laler. Nggih. Siji dirubung laler, loro dirubung walang sangit niku kewahyon. Sekolah Yen wis mat. yen wis bisa Adus dhewe. nyambut gawe. Nyambut kok tak kirane adus dhewe. Nyambut gawe. Lah lak mboten pas to. Kurang Napa medun matur sih. lho wau. Kurang medun sithik. Nyambut gawe. Berarti oh tidoke meleh. Ah, mengkari medun. Diplorotke. Heeh. Kudu mlaku Ngandel ora. Wis ngerti cakepane sing terakhir iki mau kudu mlebu sak kabeh. Ngapae? Mas Bagong selen kupinge. Pripun meneh sing terakhir napa? Kudu mlaku sak mestine. Wah, alah. Kuping nek selen ora. Kudu mlaku sak mestine. Oh, runguku kok mbok catetanku ki kudu mlebu sak kabeh. Ngawur ora. Monggo lajeng mawon wingking. Ya, monggo, Pak. Cup menang. Gawe iso. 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 Rasaku wae. Normal. Padiake.
Ket mau komen gawe. Ayo cakepane ngono kuwi kok. Penak nek gawe. Wah. Diantenan iki. Maksudnya niku gawe wedang, gawe bakule duren. sarapan ngeten. Nekat iki, Tru. Kayak masalah suwe-suwe. Kok bareng-bareng itu? Wah, kaya nek wis pepayon durene matur nuwun. Ha iya. Laris. Ha iya. Aku seneng sinden crawak niku. Heeh. Ora dijak omong barang laris. Ha iya. Mangane sinden meneng wae ngerti-ngerti semaput. Ha iya. Ana lho ya, Tru. Ha iya. Kudu sing apa jenenge bagi atine. Ya. Saiki ana sing ki mau sing sore mau kembang rawe urung diaturake, Gong. Hah? Kembang rawe urung diaturake. Kembang rawe? Heeh. Mengko sing terakhir kembang rawe sikik engko terus sing terakhir duet maut. Duet nganti mati ngono maksudnya ora. Duet maut ki duet sing paling serem. Sapa itu? Oh, aku duwe sinden loro sing laire mlethek saka watu. Sapa e? Ani blorong karo Prastiwi. Wah, gayeng engko. Heeh. Engko di anu tuti di entuke sing keri. Heeh. Saiki kembang rawe sike ngaturke sapa, Tru? Sindene awake dhewe sapa kira-kira? Bosen ah. Waduh. Anoman. Anoman meneh. Ora apa-apa mumpung ketemu ora mesti setahun ketemu. Ha iya. Mumpung iki sumbangan saka pesindene Mas Narpa Widodo. Narpa Widodo tunggu. Sapa jenenge? Narpa Guna Prayitna. Iya. Ayo Mbak sapa jenenge? Mbak Lian. Mbak Lian. Heeh. Aku dadi kelingan malam ini karo sapa? Karo penyanyiku mbiyen. Oh. Malam terakhir bagi kita. Pripun ajeng malam terakhir napa Pak Dalang? Napa mboten ampun niki kembang rawe kok Mbak sing nyuwun. Kula mung kelingan jaman kula isih nggawa musik nika mbiyen. Kula niku mbiyen nek nggawa musik nek lagu penonton niku nek kula dereng nyanyi malam terakhir niku do Kang Slupan. Wow. Ampun mampir Kang Slupan niku napa? Waduh, iki terus angel njelaske. Kang Slupan niku klebon demit. Oh, mendem ngoten. Mboten, nek mendem iku ora merga inuman. Niku klebon demit terus ora sadar. Lagi mendem niku. Mboten mendem. Mendem niku beda karo Kang Slupan. Sampean waduh iki ngira ngewawahi mataku kowe. Kang Slupan niku nek klebon demit ngoten terus mripate merem terus bijek-bijek niku Kang Slupan. Nek mendem niku ora merga omben-omben. Kudu dibedakake. Oh, kesurupan ngoten. Napa? Kesurupan.
Mboten. Kesurupan niku nek nggen kula kewengen. Maksudnya niku klebon. Mboten. Niku dereng klebon. Lah niku kan nek pun Kang Slupan niku pun mangslep lah ampun mlebu ngoten. Urung mesti. Lho nggih pun jelas nek pun Kang Slupan pun slup niku nggih pun mlebu. Wah, durung mesti. Srengenge nika wis angslup ya srengenge ora mlebu. Ayo tadi niku kesuk nganu Kang Slupan, slep ngene lho. Lah nggih, klebon. Waduh. Mendem. Mboten nek mendem niku durung karuan klebon. Kesurupan niku wau. Kesurupan niku kepetengen. Nek sampean dolan jam 5 terus ngejak mulai ya ndak selak kepetengen niku kesurupan. Beda karo Kang Slupan. Nggih pokoke. Ngenten mawon kapan-kapan dang slupin apa? Men ngerti artine. Heeh. Enjang kula dituduhi. Nggih, pun ampun semua. Diduduhi niku nek cara nggon kula diduduhi kei duduh niku telas. Dituduhi dinehi. Nek diwenehi niku nyok tak kei ngonten ora. Lah nggih dinehi ngerti ngoten. Dinehi ngerti niku barange napa? Nyok kowe tak nehi ngerti ngono ora ana apa-apane kok. Ditudokno. Hah? Ditudokna. Ditudokno. Meng mak tuk ngoten. Nek teng Kebumen niku ditudokna. Ditudokna modar. Nek basa Kebumen modar aku. Ditudokna. Ditudokna. Dituduhna. Dituduhna. Dituduh. Kuwi ya padha karo ki diduduhna ki dikeki duduh. Ngono kuwi dituduhna. Angel, Mbak. Pokoke Angel digathukaken nggih. Napa? Angel digathukaken. Anak digathukaken niku gelas gampang. Kula matur kalih jenengan jane matur cara alus ngoten nggih rada kecokot-cokot ilate. Biasane mature kaya niki blekutuk-blekutuk. Mboten apa-apa, kula paham kok. Sampeyan mang matur cara mriki pun. Kula mesti dong. Kula niku wong iso 5 bahasa kok kula. Oh nggih. Napa mawon niku? Bahasa kewan, bahasa tumbuh-tumbuhan. 5 bahasa kula niku iso. Nggih. Ayo, Mbak. Kembang rawe nggih? Nggih. Langsung mawon. Napa? Langsung diduduhna. Iya. Langsung diangslupna. Mangga ta ya. Ya, mangga. Ora apa-apa, Mak. Digedruke mboten. Gedruk niku kepripun? Gedruk waduh iki. Iki men Kau enten sing request kados niku digedruk. Aduh nyong ora mudeng kowe Pak Gedruk siapa? Nyonge siapa? Nyong ora mudeng digedrukna ya, Mbak. Gedruk siapa? Jare jenenge Lian kok nyong. Ya maksudnya nyong lian ora mudeng. Oh. Nyong. Asline sapa? Nyong Lian apa nyong Lian? Goblok banget ora. Inyong iki nek cara Kebumen kene iki inyong ki aku. Tak tonyo modar kowe iki dikai jeneng Gareng ora inyong. Inyong ki aku, kowe iki Rika. Ngono Gong. Ya wis, Rika manut inyong. Ya. Dong ora? Ya dong nek Rika manjut inyong. Manyut. Ketrikele cangkemku. Ya, digedrukna iki di dong. Ding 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 dang ding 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 dang joget. Oh, ngono. Biasane kepenak sing kaya niku apa kepenak sing biasane? Nek gedruk kalih boten. Nyonge kepriwe ya? Apa kiye ketoke mengko nek digedrukna terus nyong mlebune ora pas kepriwe, Pak? Ngene iki apa? Rika meneng bae lah coba ya. Inyong sing gedruk karo sing lebok. Nah. Oh, berarti engko Rika sing ngabani ya. Siap. Nggih arep mlebu kaya kowe ngono ya. Ya. Nggih, pokoke kula diabani kowe. Siap wis kok tak abanane. Kie. Ya, mangga gedrukna.
Buka nak ya. Kiye mlebu kiye. Yo. Yeah.
enak niki nggih. Wah, kula wis ngrasake mula kula meneng bae. Pripun? Ning kula wau pas tembihan kok rada iki wis mlebu urung. Oh, iki urung Lho, ngono. kula ora wis ngabani to. Kiye? Lho wau pas jenengan maju ngoten kula malah mundur. Waduh, ora gathok. Meneng aja, Cok. Iya. Nek pancen nek nembe pisanan lak kaya niku to, Pak Dalang. Nggih, bener. Sampeyan mundur kula maju dadi malah kaya wong atret niku nggih. Ha iya. Begitu sampeyan mireng kiye langsung. Ha Lah iya. kula jenengan ngendika niku terus mikir, iki po saiki po. Nggih saniki niki. Wis muni kiye. Wis kula wis kiye dinengke wae. Terus glesak kula. Aga matur nuwun nggih Mbak Rian nggih. Ya, wah, jan gayeng temenan. Heeh. Wektune ngoyak terus iku. Aku anggere mandeg ra kecekel. Wektu kok ngoyak kok mandeg ra kecekel ora. Iki sing anu ya, sing apa dene terakhir ya? Ya. Mbak Anik Blorong karo Bu Prastiwi. Ya. Duet maut. Heeh. Goliat dan Liliput. Ayo. Ayo main kabeh nyambut. Ora ngopo? Kali Ibu Ding. Ngopo buyer apa? Mumat. Ambek mau sirahe tinggal ngomah. Mangkat awak tok. Ganti sirah. Apa? Korek api ae lho tinggal-tinggal. Ayo. Kowe rasa obar apa-apa menang wae yo. Heeh. Wis tuwa, heeh. Asline rambutnya wis putih lho asline. Kok iso ireng semir. Oh. Pun tau weruh napa nggen kula putih? Hah? Wis tau ngerti napa? Rambut dhuwur. Oh. Tak kira rambut sing liyane. Kowe iki omonganmu celebang-celebung ning gregete pikir. Iya. Ya. Penok. Heeh. Sore mau ana pamundutan liwung mau gong diaturake. Heeh, ora apa-apa gara-gara. Ha iya. Engko gek suwan ngersane Ndara Werkudara. Lho, truk kae kok Ndara Baladewa kok ndisiki. Semen. Wong weru-weru iki ya ngapa to? Ha liwat kene. Heeh. Ya wis ben ora apa-apa. Yo. Sida. Yo. Ayo, Ani. Heeh. Ya nek, Anik iki ya sok nderek Mas Narpa. Ha iya. Pak Narpa. Nggo sajen. Mboten lho, Pak. Ha iya, semono dibongkok ora kaya. Monggo, ya diaturke. Ya monggo. Tak kira nek bawa iki. Ngono Pak Muhammad. Ngono kok lemune mumet. Polahe kaya garangan ngono kok. Ya wis ben ta. Ya mumet tok kae ya tetep semangat nek ya Prastiwi ya. Mumete dadi ilang to, Bu? Ora ya. Tetep mumet. Mumet mergo ngapa to? Piye? Mumet mergo ngapa kowe? Mergo ora oleh dhuwit iki engko. Wo caedan ora. Sesuk kowe ora melu aku nek kon kene kok ngitung tutuk cempala. Ayo oleh ora.
Ora kena to njaluk nek pas. Sin aku. Aku kok ora. Awe cilik-cilik amu pangananmu bong kok. Kok panganan bom bareng gedhe rai gedhek. Ayo. Yo. Kepiye urung rampung kok sampun piye to? Oh, dereng to. Tak kira mok setengah. Setengah-setengah ora. Setengah ya ora trima. Napa nggih? Heeh. Biasane trima. Rakonge kae sing rakus tak omonge. Nggih, dadi pisan ra trima. Mune piye iki mau? Mboten kok. Nek pisan jare ra trima. Ora usah nggagas swarane Prastiwi dianggep swara kentongan pecah wae. Prek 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 ngono. Ya. Isin tenan aku. Apa isin? Aku sing nglakoni ora isin kok. Tobatan. Lah kaya apik-apik bodine kaya roti tawar ngono lho. Wong wedok kok wutuh kaya guling. Ora ana get-getane kok gayane megal-megel ora. Lagi ya, Bu. Neh. Yo. Wong wedok kok kaya kotak wayang. Ya wis ben ora. Yo, teruske. Dinner benci sing jeneng wong tuwa seneng dienggo dolanan ya ngono. Penak iku dolanan ki. Oh, tenan kok. Tak keteng-keteng jeng-jeng ya obah tenan. Masyaallah. Mana? Sabda pandetara. Njaluk kendange Mas Dinko. Aku sik. Lek lenggo aku sik, baru kok Ibu ngono. Ya. Lah Ibu nek kene. Ibu nek kene sik. Dikepake aku. Nek kene sik baru aku. Mas kendange Mas.
Op. Kowe iki do dosa lho ngono kuwi. Kae iki wong tuwa nggo dolanan. Aning sing tuwa ya seneng kok nggo dolanan. Anggepe kaya anek-anik mono wangun megal-megal wong. Anik iki ya isih enom, kok sing tuwa melu-melu. Heeh. Malah kaya dolanan sing nang sekaten sing ndase ditemek endul-endul. Ya wis ben ora apa-apa ya. Gong, ayo, aku merem. Lho. Ngopo kok merem? Ora mentolo atiku, Tru. Ya ora apa wong sing ngakon kowe kok merem ora. Sowan ngersane Ndara Werkudara. Yo, ngaturke apa wigatine cekak-ceket. Ayo, Le, Petruk, Bagong ora kesuwen. Janeng ya ning nalaka kadi langit. Oh